asap cepat. Amin. Pinter Pak nih wong. Saiki ngepreng bakul dawet guys nenggek tengah sawah. Timbangan yang rusui wong. Melak iso guyu kabeh lah ya. Jadi kena hiburan lek anu Pak Karung Gleta. Sawang-sawangan. Lagi sawang-sawangan. Iki wonge bodho mah tak kocok Pak. Tapi kan seneng lah. Orang rusui wong sing penting iki lho. Lah ya. Kira hiburan aku. Gedelok-gedelokan. Di tengah sawah ini. Lagi di tengah sawah nyantai. Aku jujur kowe ra percaya. Raja Loba, backpacker.